Ketahuan yuk. Wes, ojo gampang lesu. Wes, ayo. Tuh, Yo. Burung Pak Lurah mecuti sampean ke mari-mari betan iki. Soale Danyang Sanggar sing duweni Bapak Lurah Sukirno Sarjana Hukum. Iki kok ora dipecut Bapak Lurah, iki kok setane ora bali-bali. Wis, Maksudnya ya mecut. Lah kae Setane bendang bali. setane iku ora dipecuti Pak Lurah ora balik. Oh tenan. Wis ting kok. Wis, monggo. Biasane Bu Lurah ya melok mecut. Wes, muka-muka selamat ora dadai kebo aku jaranane ya. Lo tenan to? Iki Bapak Lurah, lo wong teko. Lo. Wong ganteng bomona sampai keganan yo gara-gara Pak Joko